Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jujur rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jujur. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Kuwi sik jujur. Rungono kuwi. Iya iya iya. Yen angel. Kapan? Loro lho, cuk. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit to. Asu. Alhamdulillah syukurilah sugeng dalu majo klitik jo kluthuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas ngriki. Oh, ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. nggih nggih. Mula sak gaduk-gadukipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih, nyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidhal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula nu karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngumungaken kesamben, mboten ngumungan Jawa Timur ning Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki aja klitik rada lara. Sing teko jo kluthuk tok aku mak tratak nek jo kluthuk tok apa somong cah kae. Tur meleh ning kene mesti tolah toleh. Tur meleh ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep sakit, tetep rawuh, iso paring pangandi kok iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi waduh iki tolat, lola, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerubak, dek kaya gerubak itu. Kula dorong, kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres kuwi jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten iki resik wong mulane Sawal kok. Sarwa putih, kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora blas. Lola. Masyaallah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru saka mripate wis ketok lara. Justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho. Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Wis omong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka kuru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas.
jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhik kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungso ning budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. apa kowe arep tuku-tuku ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Kan rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok rasa tambahin rutus. Lho, Ora kowe golek pasangan ngono. Lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi-ndi? Lah, kowe tengok tok jagane jodoh. Iya, iya. Apa wae mara? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jodoh. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Kuwi sik jodoh. Rungono kuwi. Iya iya iya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Heeh. Rezeki Gusti Allah sing Nentok. lek ra menungso budidaya kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep Budidaya. Iya iya. Ya ora? Nggih, nggih. Pati. Pati Kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe tengok-tengok tengah rata tabrak terbongko kowe. aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Kendak solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat Mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inallah. Ruhokno kuwi. iso ya. Ngawur iki wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak Ning ndi? Ning pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono rung nutut dek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki Pak iki. ngalap berkah yang Oke. juga. Lah nggih lho lek iki. Haul ke 156. 156. Siji 56. Siji 56. Nggih. Siji 56. Apa kuwi Pak iki? Lho. Siji 56 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka siji iki kepiye? Siji iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten Pak? Nggih nggih. 5 ki acah gawe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Rukun iman. Ngene mboten? Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama, salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya lho. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Siki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu Lho iya, mulutmu harimaumu tapi jarimu adalah harimaumu. niki lho Mas Sigit. Entu-entuane Mas nu ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Lho, iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin jajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas Sigit. Pripun Cak Joki? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri Gumantung saking lati. kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tampakne lambene. Kok iso masama? Iki piyai cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka Lati. berarti lek omongane apik Ya dirinya juga sing baik. ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Lah iya.
Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya, iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, iya, Mas, iya. Iya, iya. Pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng, Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka ati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho, engke to, Mas. Ajining raga Saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso Ajining sajiwa raga sarasa. saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Lah, ning Tak apa? odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga Saka busana. lek klambine apik berarti Ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. Ngandake ragane apik. sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya apa ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapa-nyapa tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya ora? Kayak iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir. Entuk masak, kluthuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, Mas, iya, Iki Nggih. kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya apa ora? Iya apa ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong Aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri agama ke delok. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding. Iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek rene berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya lho, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino. Kulino benisu. Benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Lah Kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Maca Quran Ki suwi Indo TV. mbok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatuane iku lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV ini kali-kalian koran. Kowe ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Wong kok omong-omongane lho, bisa ya ora? kuwi paling Lho, ora yo. iki ngomong tenan lho Pak Ikit. Iya. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok iki ayu-ayu, resik-resik, putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang kanggo Berjuang, nggih no Pak Ikit. Iya, betul. Jenengan tingali Pak Setuju, Ikit. ya. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok lho buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Ake lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji zaman ngedel. Wis Pak, tapi begitu anak gede neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ge ning sawah, nyambut ge ning terminal, nyambut ge ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Delokan kaya ngono kuwi. Delokan ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan boling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang.
Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Kayak iki acara opo? Kayak hidup-hidup Iya banget. lho. Wong wedok ki ngene. Wong wedok apa? Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Wayahe tuwek gendeng aja lho iki. Iya. Apa nek lek mikir wis panggalan ngono Mas Amu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu ngangen dhewe. Lho ki lho Pak Git. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki pinter-pintere ngatur dit ya mumet Mas. Mumet ing ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon ndadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kondi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jaman meteng sekretare preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanting bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso? Yen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimik susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, Aja nek ra entuk. Aja wetik lho ya. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho. Iki Pak ya, iki lho. Ngene Pak Git ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni nah. Tegek sapine keri. Iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Loh, iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lah nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki ngene iki abot-abote golek non sewu. COD. Ya lah. Hidup lanang. Hidup. Kayak kampanye lagi ini ya. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang mek penakan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngetulke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing graya-graya sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Git. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Itu lah. Ayo dos sing dhuwur to. Ani nanti to. Itu. Kalau kowe gemu tuku do to iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan lho. Lah nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titenan kok jam 5 isuk hidup dhewe Mas. Tak jelas kowe. Ngene sampean hidup ya Git ya. Hidup. Wong lanang kok ya hidup. Elek aku ora seneng nek jorok-jorok ora seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kon didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang, arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Git. Asine padha wong wedok ya padha Pak Git asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Wis Pak Git ayo wis Pak Git bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhewe iki jarkoni ya Mas. Lah pripun? Wong ngajari ning ra iso nglakoni kok. Mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi Guyon. istri itu adalah sebuah mahkota.
Iya. Wong lanang sebagai mendas, dadi makotan mendas. Jadi Aduh. Bendang mari. Bendang. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamu kok wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masakku. nyatane bar ditapuki kluthuk tersehat. Mari ngaur. Wajahnya wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraning Rat, suwi ora ketemu karo Pak Igit, suwi ora ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngisin-ngisini. Bahasamu suwi ini bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak ngasto dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Loh, karo sampean karo aku kira saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur ngawur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Nah, ngono ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda. Yo padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho kita kalau tuh gede deh. Salah lu jadi giyeting jadi. Wah, begitu kita tak kenein lho kok Ibu. Oh. Lah kok kene baten asor. Omong ngono kuwi percontohan moci. Matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok es. Brasa kopinya. Kula dititip anu dititipi dulur lanang percil niki wau. Anu Pak Duk titip kopiku yo ya dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Moga-moga laris, moga-moga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Kowe usaha apa, Jo? Kula menika sak men ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen itu garis besarnya ketekunan. Betul Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lah, kowe kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Kun ana telu. Siji kun sing madangi jagat. Madangi jagat nggih. Loro kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Ya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper yang juar ya apik. Ya. Telu. Kun sing nggawa rezeki. Kundangan. Aku meleh ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih ngiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tuleh-tuleh iso kunduran truk ndasmu. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek langsung ngene kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Igit nggih. Iki kula dum-dumne Pak Igit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten nak teges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Ben sketsa kok Pak Igit. Oke. Ya, oke. Bener. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Badul kok iso akeh men Pak iki. Ayo. Kene kowe iki mah regeti. Izin ki Pak Igit nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil
Muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Dudune Brasko. Apa ki bagian demno klek tak dem kesuwen kok. Brasko ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Dum nih. Wes juga sebut aman iki. Ya. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoknya sak nyandake mawon. Nah. Niko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Amit lho nggih, nun sewu. Baru ini terdodolan wedang panas. On, kaget. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, on, semoga-moga barokah. Moga-moga usahane dulur lanang percil, moga-moga ngrembaka. Sip. Nah, ngriko. Seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya ngomong seneng aku. Ono kuwi ndahne nek kaos ya. Kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya Gratis apa tuku nggih? nika teng ngajeng nika pun dicawene. Oh, Tuku. sudah habis. Sudah habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen lari. Sesuk-sesuk nes ya si Lagi kita loro biayaan ya. sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokoke rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Tadi ono mentol, ono mint, ono filter, Ono soto ayam, ono. itu apa tuh koyok mie sedap gitu guys yo. Mangsane. Sapi apa nggih? Saiki teh kula kuangan. Presidene tanjake ya. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mambing ning Jakarta terus saiki teko Gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Ngono iki gak ngene Covid biyen yo. Awake dhewe dijak reka sarana njo saiki wis karep penake tinggali. Ora, Pak iki dhewe ya nuruti dawuhe kono. Ya. Pun Pak iki derek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki Derek jenengan. nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. tak kira derek jenengan. Wonten to pyaine enten. Mbak Oke, Dian siap, Yosi siap. Pratiwi mriko. Nggih, nggih. Terus sama. Itu. Lho kae melu nyebar ya ta. Nek kopine isih ning wedange sing entek. Iya. Kedah. Yo, slendro yo. Sikat. Ya. Panas aku orang gawa payung sadare diseret lama angin Surabaya kiki musine padion Padion Jakarta janji hukum tetap merdeka Yosi Dian Pratiwi. Iya Saku lek karo sampean ki kaya dulur wedok. Domongi ya Weh jan awet nom. Iya iyalah Reso tuwek aku ya sam Lek arepe tuwek neh golek sing nom neh. Iya loh Ngene. ati yo trayok kuwi kok ilmune ngono Aku ki lek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Loh, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye
Ora bayaran. Ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimin ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndekne ke njaluk totalan ndok kayak. Iya iya ta. Namang sapu. Kowe to penak jahit total, aku ndokku dijalukne. Apa sih duwe ndok? Se loro. Utuh, sehat. Sehat ya. Sehat. Iki saya dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih menika. Nggih. Hukume wajib Pak Yosi den kene iki hukume wajib. Nggih. Wis, wis, ayo kono, wis. Ayo nyanti. Lho, arepe akrobat yo. Sing kepenak wae. Apa itu? Ya wis manut sampean. Bebas ya. Ngono. Kowe Yosi ora ana ora sida wayangan kowe. Situ Pak. Eneng. Dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus? 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki. Nggih, Kati Dalang Ki Gunarto Gunotali Jendro saking Jakarta. Tetep enten kula kalian Mas. Ya, tapi ya muga-muga sehat. Wis sehat to. Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone suwi kok, Pak. Ora apa to, Duk? Lara pikir. Angger petok loro. Iki lho nek iki loro. Kenapa lara telele? Mbok aja kakan pikiran Mas Jo. Niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau kaya awakmu mbiyen ngono iki. Yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara coba. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya. Bang. Haule yang juga Mbak Isi. Karena ini haulnya yang juga iki sampean nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo biasane? Apa itu? Pak Po. Nopo? Udah hati-hati. Jada baru. Dadi atik jaga baru jaga kuping. asli sing loro iki lho sing ra sehat iki. Lho aku iki sehat mek kopoken aku. Tekok selawase. Kowe Mas. Hati-hati Mbak Yesi. Oke. Anu bawa nduk. Bawa. Kekaraning ngono kae. Aku lang salamu. Oh, bawa. Aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek. Hayalah Iya. Bawa nih. Bawa Pak Igit nggih. Nggih no. Jan kowe kuangan kali jeneng Pak Igit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus umbian klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Gak apa-apa. Mancing kuwi. Tak liwati mbure srantreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo pala kekek. Kok gur diliwati kok ora dilindes malah maksudku. Oh, ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suarane Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora nek owahe Pak Igit. Ya jomong. Sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep desa. Oh, jajan. Mangap. Diulu. Nah, ngono. Kakek banyu to? Rasa langsung ya. Ngene iso. Bisa. Seroti apa to? Serintil. Herbal. Herbal jere. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Ya si kawah. Apa? Kawah. Amo. Loro. Loro. Wes, meneng kowe. Tapi kan saya pengen Sini.
Kowe lara kok ngengkel. Atek sik. Jelas semangat. Sik ya sitip ya. Ya lah. Ngono opo nih? Tisu. Wah, suntik. Iya, Mas. Ah, ngono lho. Aku butuh vitamin. Itu Vitamin. Ri. yo aja ngono. Bar itu bar. Awas bar. Ya. Malah Coba ki apik bos ya. Iki ngengkel tek tak omongi. nah materi siswa budaya iki metu neh apik Bangsane. Sing lara kowe mbok suntik Lah aku. yo. Tak sodotke Sodot kindasem. ora ketok atus ngono. Tuh. Amung Suaramu elek. ya ya kok elek suara kowe. Aku asine waras tapi elek suara kowe. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Amung ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Kluthuk kan jajal wingi. Yo, ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Iya, rasane piye? Lha wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan. Nah, iki kleru nek. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. contohnya itu Piye Pak iki? Luput pisan kena pisahan. Iso bae. Monggo. Kok diopar apa? wes Anu awakmu. Awakmu. Wis jajal. Yen iya. Yen angel Kapan? lara lho, cuk. Ra ngono ra bales aku. Weh. Sakit to. Asu. aja nesu Banter lho Pak iki. Ah kowe wit munggah plak-plek kok. Tapi kan yo kalem ngene ora mak bian pok. Modar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok? Ngono iki nggih teknik to le. Ora. tekniknya piye Plak. tekniknya piye Besok di kene ngembang. Wah, nduk kene. wih Untukmu produk apa? Lara. Jajal sik. Adik bajingan lho ya. lara dong lara Lara Pak iki. suntik dik suntik Yo, tak suntik lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. tenanan iki mau Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ra. Kok lara ijane iki ragamu matamu ae. Terusno kowe. Lah, wis kowe ndang. Mat. Matamu. Luput lagi iki. Luput pis. Iya. Yen gampang. Yen angel. Goblok lho. Coba coba gitu. Cilik lo guyu. Jajal. Sopora. Kamu yes, kamu yes. Yen angel ka Dalam Pak Igit. ket munggah pertama kita kowe dendam karo dulurmu Klidik iki jane ana urusan napa to asline iki Sing dendami kula ni lho. Kula dendam. Wong tak omongi to. masalah apa Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. heeh Batesi apa le ben rasah gawe patok sun ndadekke perkara. heeh Kula batesi wit gedang. iya
kula deki wit gedang riki ngene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso sesuwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamu kok garise patok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Ya berarti kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik komburi, tak ongkek nih ning nggonku, Mas. Jam itu tak ongkek ning nggonku nih. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek nih genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa nek wis ongkek. Lah ala kepangan. Oh, ongkek anjene. Iki Pak mesti seneng lho iki. Dan lele jeleput to gedang. Yo kene. Bajarane Pak Mbien Pak iki. Bapakmu lho yo. Iki zaman bacelane karo bapakmu sih zaman kiu-kiu mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dileke zaman rekoso. Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah jetku bocor. Jas hujan. Jas bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten iki ngomong jujur, Pak ya. Piye. Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Mbiyen iki motorku hijet, Rupane apa? Rupane apa? ijo, samber lilin, mbiyen bocor. Kula iki nyupirno nggih jas hujan nek udan niku. Niki tenanan iki. Ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben iki muga-muga duwe rezeki satu sing luwih apik. Amin, amin. Tapi nun sewu, Pak. Nggih. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kulek wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita miliki. dapatkan. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, ARV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki. Ngantek kowe waleh saniki budal tanggapan iku gandol truk, Pak. Sangke bosene to. Bos ngrasane penak wis bulak. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning gulbange dhewe. Yo serenek senine. Mangan iki kula mbiyen pengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Ngantek waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki sampean suket gajah ya. Iya. Turu Mas, turu. Turu kula sing kasur empuk ngantek sing linggotok wis bendal. Niku sing ukuran 1, 3, ngalek 6 niku kula tuku men. Ngantek swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki koyo dadi kere. Gandul truk mangan suket turu ning emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak. Tan kena ati numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Ngokno iki. Roh. Iki sing akan miruwet. Bude iki pengamat budaya. Ya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Ngantek tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Ono. Iya, ya. Tan. Wis ora. Ngayal ya. Tan kena ati numbas arata Pun derek kanca-kanca Cakraningrat. Nggih, nggih. Hati-hati. Hati-hati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buku Arif. saking vokal, Mbak. Yo sih, yo. sing kuyang apa pengyatane lakon saprene anggar gendra
iki sing rawuh ya oke. Iku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang ya. Nggih, oh sinden tok nih sak menten iki sinden. Nggih, lita Deva. Wah. Sing rada kelingan jejere Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden. Kok Deva suarane ya apik. Ah, yang kalah karo bojoku lho. Masa? Iki bojone nyuarani tanggane dek wingi apa ya Jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone deke. Iya, wah jan. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule nang Lita Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemenglo. Iya. Balimbalan gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng dhewe. Nggih, saniki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Apa enten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Mas Arif ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Yo. Turun. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif, tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main yang di biyen. Main teng gedung Serbaguna Pasar niku lho. Oh. Hutan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah mongke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge duit ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, gelem duit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Oke, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, baik nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak meniki kae sampai mikir sampai kuru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis tandungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Ya wis ya balik sama. Ora kranjingan jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten niki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Tepuk tangan. Nih. Tadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Iki. Kok dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wutu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane kok ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa?
Wah, gak doi. Soale Nggih, pokoke sing penting monggo sareng-sareng napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin, amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awake dhewe tirakat nyuwun ridho King Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadane. Iki mau aku ana welingan teko sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura iki kira-kira. Oh, berita. Iki beritane Jangan tewel. Gak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Bareng. Kon bareng apa nyapa? Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi nggih, matur nuwun, matur nuwun. Mas Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun. Matur nuwun. Model bensin. Seneng ngono. Dermawan. Ah, lomo. Munggah ya ser. Aku yo nek aku ki ora apa-apa, sinden diek paringi ora apa-apa. Aku ora diwene ora apa-apa. Ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni. Engko plak diwehke aku.